apa-apa proses ketone kemrungsung ning aja kemrungsung santai slow nyambut gawe ditata anggo ancang-ancang niat ingsun bismillahirrahmanirrahim terus keyakinane sing dhuwur iku niat terus yakin ditandangi ketone kemrungsung ketone kayak banter-banter ning sejatine mlakune ditata kayak gue Cik kaki sutar iki ngarit iki parine dhewek sing kulon nah piye sing wingi iki diproses engko tanduri apa kayak gue wong urip ki slow